teng mriki mboten terkontaminasi dengan hiruk pikuknya yang ada di kota-kota besar. Guyub rukun ngeten iki gamang sing paling ampuh. Guyub rukun jaga silaturahmi ngraketaken paseduluran niku gamang sing paling ampuh. Lanipun jenengan sedaya diwiwiti saking diri pribadine, memayu hayuning sarira, memayu hayuning keluarga, memayu hayuning sesama, pungkasane memayu hayuning bawana. Memayu hayuning sarira diwiwiti saka pribadine dhewe. Niatono kanthi becik, niatono kanthi apik kanggo dandani awakmu dhewe. Ora sah nyacat wong liya, ora sah maido wong liya, ora sah ngrasani wong liya. Ning delokan gitokmu dhewe. Mulak sarira hang rasa wani. Memayu hayuning sarira utawa memayu hayuning pribadi. Dandani awak diwiwiti saka diri pribadi dhewe. Lek wis dandani awake lagi memayu hayuning keluarga, dandani keluarga anak lan bojo. Dadi yo conto, dadi yo uswatun hasanah, aja mung manido kasanah. Bisa dadi conto, aja mung omong tok. Niku dandani awake niku dimulai saking pribadine, nek wis saka pribadine lagi teng keluargane. Bojone ditata, anake ditata. Ngongkon anake le, wayahe TPA, le wayahe maghrib, le wayahe isya, pake ndelok TV. Mboten uswatun hasanah, mboten contoh sing apik. Nek pengen anake menapa menika salat maghrib, anake salat isya, pake ya kudu melu nontoni, melu salat isya, melu salat maghrib. Wong pake ora gelem isya, ora gelem maghrib, kok anake kon isya maghrib. Nggih, jenenge ya ora menapa kok memayu hayune keluarga. Ora bisa dadi patuladan, ora bisa dadi contoh sing apik kanggo keluargane. Melangi pun aja mung omong tok, tapi juga memberikan contoh yang baik kepada keluarga. Nek wis memayu hayuning keluarga ditingkatke, nek memayu hayuning sesama. Karena dawuhipun Kanjeng Nabi, khairunnas anfa'uhum linnas, saapik-apike menungso niku sing piguna kanggo menungso sesamanipun. Saapik-apike menungso niku sing berguna bagi sesama, sing piguna kanggo wong liya. Niku ora kok saapik-apike menungso iki ora sing paribasane ben sasi budal umroh, ben taun munggah kaji, sedekah paling akeh. Mboten niku, tapi sebaik-baiknya manusia, khairunnas anfa'uhum linnas, adalah yang berguna bagi sesamanya. Niku lanipun guyub rukun jaga persatuan lan kesatuan, mulat cari rohang rosowani, memayu hayuning pribadi, memayu hayuning keluarga, memayu hayuning sesama, bablase memayu hayuning bawono, ngerekso jaga ketertiban, menjaga keamanan, ayom ayom tentrem neng alam dunia. Terserah sampean, monggo anggenipun guceki agamane sampean, utamanipun sing Islam ya Islam, sing Kristen nggih Kristen, sing Hindu nggih Hindu, sing Buddha nggih Buddha. Saling menjaga, saling menghormati, saling menghargai antar sesama umat beragama. Niku sing penting. Puncak daripada wong beragama punika namung setunggal akhlakul karimah, akhlak sing becik. Nek wong Jawa ngarani budi pekerti kang luhur utawa tingkah laku sing utama. Niku agama puncake akhlakul karimah, dan akhlakul karimah menika wujudipun inggih menika kamanungsan. Nek dawuhipun Gus Mustofa Bisri, wong kamanungsan menika wong sing bisa nguwongke wong supaya dadi wong.
Uang kudu bisa uang ke uang supaya dadi uang. Niku. Ampun padha maido, ampun padha ngeyek, ampun padha mencela, ampun padha ngelek-ngelek. Beda niku angsal. Ning aja dibedak-bedakke. Beda itu boleh, tapi jangan dibeda-bedakan. Uang ke uang supaya bisa dadi uang, memanusiakan manusia supaya seperti manusia. Cocok Pak Bungge? Lali pun wong omah-omah kudu sing putri nguwangke sing kakung, sing kakung ya nguwangke sing putri. Bakunipun namung mekaten. Bah senengan iki. Pengiringe terus gak nabuh belas iku aku omong. Komplit iki niki saking grup apa, Mas? Senenge grup kok nggih. Pak PA600 wah hebat sing ketipung sirahe saya cok bakal penyanyinipun kalih nggih asmanipun Mbak sinten panjenengan Asomi Asomi teh pamitul jana cinta biru asmane Mbak sinten wah Ita asih napa palsu sedaya Ita nggih tadi baju tani Ita itu Mbak Ita, saking kunci Mbak Ita? Kula saking keras Kediri ya, saking keras Kediri lah penyanyi saat ini gawe itu pasangan moro tua kula dia ingin nani jagung yang gawe itu pasangan bingung renek lem gawe alteko bareng dikelentek matanya tato tua waduh kecil saking keras Kediri ya pasek single apa sambung kagungan single sampun ati oh sampun ati sak menika pripun sak menika sik ta sakniki piyambak oh ngaten sampean piyambak nggih mriki wae piyambak nggih kula nggih piyambak pripun rawuh menika langsung piyambak piyambak sunggalipun Mbak Sinten baju merah siapa takut Rara eh jan Yandun putri wang widok ini kena untune ginsel mesem mesti manis pak bujur keluar ini udah sak cangkem ginsel tapi harap muni merongos gak mentolong bujur kecil kamu nyenai loh kaya sholat id gegernya lo sak lapangan sholat id teng lapangan biasanya lah betul sajadah dan itu sajadahnya terus dah dikumbah jadilah pas sujud lah kau untune ngantol kartek biar master karpet itu gue kerong sabi soalnya uang makan karpo soalnya sarap atau nanggap dia remen datang begini gila yang keren ternyata di gila jamaah ini kata si buyu ya keh itu si nanggap warang-arang sini soalnya ini larang apaku ambil ambil kurang nanggap ngelok sampai anggih ngelok Mbak Rara dalam ibu budi wates sambung kagungan putra keluarga pinter-pinter pribon ibu tangan pucat biasanya wang ibu ya gerirungnya metu keringete ngantin tuh sampai tua gerirungnya kemeringet ngantin tuh biasanya harus layak ngendok sampun keluarga nggih. Sampun. Putrane pinten? Dereng. Dereng. Wah, kula anak kula alhamdulillah Pak Bu diparingi kali Gusti Allah anak kula wedok kembar kabeh. Anak kula wedok kembar setunggal kula jenakno. Ninik Mutmainah sing nomor loro Nunuk Nurhayati. Celukane Ninik karo Nunuk. Nek Ninik niku nyuwun sewu kulitane rada putih tapi Nunuk e Pak Uyur. Kulo niku lho Pak, Ninik kali Nunuk. Nek Ninik niku kulitane rada putih tapi nunuke. Nunuk anak kulo niku lho sampeyan apa pikirane. Ninik niku wong ayu, Pak. Nek karo nunuke jane ayu Ninik.
tapi masih atau ayu ini tapi orang lanang-lanangnya sih digulai ngomong enak pula pak ini good mainah kalian luluk Nur Hayati itu kembar alhamdulillah payah babaran kalau mbele buatan kalau buatan kalau buatan bidan untuk di kalau ini udah didukun bayi terkenal buat di kalau ini dukun bayi terkenal bidan ini paling nangani wong luru wong telur buat di kalau wong rong puluh siap nangani kalau tahu dijauhi itu lo kalian buat di kalau le apa mesti hati wangi kalau ada babaran itu lo wangi lah apa iso bisa tak parahi caranya pripun ini lo nek wong mateng wong babaran habis buka sangang puluh songo ya buka pintu kalau habis ketok rambutnya jabutan mungkin bayi lahir langsung buat dikulah untuk pasien rong puluh sing lima las tangani buat di sing lima tak tangani diri wong mateng-mateng tak lebonnya sentong belum dong langsung takkan turun rumah kabeh rumah kabeh rumah kabeh kalau langsung rok buka orang itu bukan kalau harus diingat langsung monggo bulu tarik napas enggak tarik napas bulu tahan enggak lah terus buka buka lah metu rambutnya itu metu rambutnya ketok rambutnya lah tak cetak batak tegel mboe semaput cetak batak leru gede mboe alhamdulillah nanti niku nggih pengalaman nggih pangge. Wong urip niku napa sing penting? Ibadah. Abdulillah abdulinanas niku sing penting. Ibadah di HP kekancan nggih sing apik, srawung karo tangga teparo ya sing apik, luwih becik pager mangkok tinimbang pager tembok niku nek mbah-mbah biyen ngoten. Rukun gotong royong karo lingkungan karo keluarga, karo tonggo teparo aja nganti tukar padu. Padu niku wis marai ngedoki rejeki, nyedake ing bendu niku wae padu. Lah nipun kedah guyub rukun. Urip niku wis ibadah, guyon santai ngoten. Ora nganti guyon biasane ngrasane gak lucu blas ta ustate mari ngantuk ngoten. Biasane. Nyanyi, Mbak. Duh, tukang ketipu yang tinggi bucah ke bisa oh alah duh, boleh tak boleh boleh undaan lu tapi yang medel sirah yang takir canda tuh masih, itu canda mau tau gak salah setunggal penyanyi di luar sepuluhan malah karo tonggo begalan no semen pasir mangga sayang satu lagu kagem bapak ibu ingkang kepareng mulya sampai ngatur kita buat lah ngombe Kurang kan
nggih saiki mawon. Alhamdulillah aku arep joget izin aku dadi ustaz. Kudu joget ya biasane nek nang wayangan aku usah wae. Izin aku. Jane yo moh aku iki timbang iki luwung dakel. Dakel wani pasang tarif nek ngene iki terus piye iku? Ngene tau lho kula diundang pengajian nggone mantenan. Lah kok amplope kleru karo nggone wong becak. Sing di rumah kesusu nyalami aku notak waca lah kok Sukiman Brumpung. Tak buka isine 20. Aku ngaku tekan omah iki kok ngijolno piye. Sukiman Brumpung 20. Luar saya bu bapak ibu, tasipun belum bertentian dah. Enten konco pulau, belum ngejak konco pulau. Artis saking Jakarta, enten penjaringan kulino bersani wonten televisi. Acara ini pun Cinta Suci berperan sebagai Marcel. Ya ini derek wonten beriki, ini luar pangapunten kesepakatan tidak mungkah napa mboten. Jam enggak? Jadi mungkin nyuwun pangapunten jam 11. Kuat apa mboten? Jam 12. Jam 1. Jam 2. Aku ra kuat. Wong mung arek las-las. Kumasane wonso. Ya, atur minggah mriki nggih. Monggo Mas, Allahumma salli wa sallim.